Halo rek, ndek omah iki ternyata home produksine roti panas yang paling laris sak ben isuk ndek Surabaya. Selain iso ndelok langsung produksine, awak iso makan di tempat sambil nongkrong nang kene rek. Malah produksine nang kene gak cuman roti panas, ono donat lubang serta donat kuasong. Donat lubange hargane 5.000, donat kuasonge yo 5.000 rek. Panggone sing ndek tengah kota Surabaya cedek kampus B UNER. Nah, ancer-ancer iku mlebu Gang Sri Kanang kok lurus sae sampai engko ketemu Gang Karangmenur. Awak iso langsung rene mulai dari jam 8 pagi sampai jam 9 malam. Selain iso ndelok produksi ini langsung nang kini tempat nongkrongnya syahdu nang jero nih rek. Jadi mahasiswa kampus UNER lek pengen nongkrong sambil menikmati roti panas langsung mampir ini sih. Panggon iki jenenge Secangkir Rindu dan Roti Panas by Toti itu. Tepatnya di Jalan Karangmenur 3 nomor 11 Surabaya rek. Roti panas by Toti itu sak ben isuk luwaris di kawasan Mer. Nah, ternyata mereka gak jualan di pinggir jalan ae. Di rumah produksi niki awak iso langsung delok pembuatan roti panas sing fresh koyo ngene kurang lebih dipanggang selama 1 jam. Jadi dijamin roti panas lek kalian makan di kene sik panas anget-anget sampai golden brown ngene warnai. Hargane murah, isi 8 cuman 17.000 tok rek. Selain jeroan wis ono topping fillinge nang ndukure pisan awak mulai di kene iso request ditambahi topping ini. Selain roti panas sing fresh nang kene yo ono sing jenenge donat kuasong serta donat lubang yo 5.000. Gawe daftar regane iki lho delon roti panas 17.000, donat lubang 5.000, donat kuasong 5.000 serta ono aneka minuman serta makanan pelengkap liyane. Nah, pas ndek kene ku aku tuku beberapa variane mereka dan ternyata yo tetep mantep sih. Biasanya langganan ndek Mer saiki langsung iso teko ndek rumah produksi nih. Sing blueberry karo sing coklat bener-bener lumer, adonane empuk lembut koyo ngene rotine rek. Enak-enak kene sik anget dadi sok langsung dimakan di tempat sambil nongkrong bareng koncomu menikmati roti panas sing isiane 8 cuma 17.000. Enak banget sih rek. Sing manis serta sing asin nang kene lengkap pilihannya ono kabeh, regane yo padha. Sing jarang ditemui di Surabaya iku donat kuasong karo donat lubang iki hargane cuma 5.000, semurah iku lho rek. Donat kuasonge nang jerone ono coklat, nang jabone ono bubuk gula. Donat lubange sing coklat iki yo enak, ukurane gede 5.000 tok. Lah iki ngaranine roti panas ekspres soalnya ndukure dikei topping semelimpah iki. Tersediane yo cuma ning kene tok rek. Terus nang kene ono Thai tea 12.000, green tea 12.000, es kopi gula arene lho cuman 15.000. Mantep kan? Jadi arek-arek sekitaran kampus B UNER utawa wong-wong Surabaya lek pengen dateng langsung ke rumah produksine roti panas iki langsungnya mampir mrene. Tailekno maneh buka dari jam 8 pagi sampai jam 9 malam. Isok menikmati roti panas sambil nongkrong nang kene syahdu pol. Roti panas by Toti itu dadi siji karo Secangkir Rindu. Di Jalan Karangmenur 3 nomor 11 Surabaya. Langsung gaskan rene.